struktur data pungkasan sing bakal kita sinau bareng maneh yoiku bab struktur data tapel. Sing dieja TUPLE. Ayo buka cangkang interaktif supaya bisa ndeleng cara kerja tapel. Pisanan sampeyan kudu ngerti yoiku tapel meh padha karo daftar list. Kita nggunakake delimiter sing beda kurung tinimbang kurung kanggo menehi tandha tapel. Lan kabeh operasi tapel yoiku padha karo sing ana ing daftar list kajaba rinciane. Lan kasunyatane tapel iku sawijining obyek sing ora owah. Tegese, saben sampeyan ganti tapel, sampeyan bener-bener nggawe salinan liyane. Boten kados daftar list, ngendi sampeyan bisa ganti lan ganti maneh ngandika ing panggonan. Nanging ing tapel, yen aku nggawe owah-owahan menyang tapel banjur iki nggawe salinan liyane. Dadi tapel rada kurang efisien tinimbang daftar list amarga immutability. Liyane saka sing padha persis padha kaya sing bakal sampeyan deleng liwat conto iki. Dadi bab pisanan sing bakal kita lakoni yoiku nggawe tapel kosong lan kita nindakake. Yoiku kanthi nulis buka lan tutup kurung piyambak sing makili tapel kosong. Yen kita pengen nyimpen sawetara data ing tapel kita nyeleh data ing jero kurung diwatesi dening koma kaya ing daftar list. Kanggo ngakses unsur tapel kita nggunakake indeksasi kaya sing ditindakake kanggo daftar list. Kita bisa ngerti dawa tapel nganggo fungsi len. Kita uga bisa gawe irisan. Gunakake notasi irisan kita bisa nggabungake rong tapel bebarengan kanggo bentuk tapel anyar nggunakake operator concatenation. Kang bener nganggo tanda tambah. Lan pungkasane ayo nggawe string tapel. Kita bisa nggunakake operator multiplikasi kanggo niru tapel. Dadi, sampeyan bisa ndeleng kabeh operasi sing kita lakoni. Ing daftar list sadurunge ing bab iki kita bisa uga nindakake ing tapel. Ana siji bab sing bisa ditindakake kanthi tapel sing ora bisa ditindakake kanthi daftar list. Lan sing nggunakake minangka key ing dictionary lan kita bakal sinau iki mengko ing video sabanjure. Nanging saiki kita bakal mungkasi iki. Ulangan ing tapel amarga aku wis njamin ngajari kabeh dasar carane tapel kawangun lan kita bakal bali nemoni menyang subyek kaya mengkono. Ojo lali ndelok video tutorial sabanjure ben sampeyan kabeh padha pinter pemrograman Python.